Yo Karang Taruna Jumeneng KPU, pamunditan panjenengan masih bersama Dwi Nada Musik bersama Karang Taruna Bergoyang wonten dalemipun Popo Sukino. Yo ah goyang ah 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 yo goyang semuanya yo ayo dadi teke yo. Mas Joko, siok kayak gentar ini. Yo. Ayo adik-adik joget gini deh. Yo. Adik-adik joget gini. Yo. Oh,
Anji matur sembah nuwun mangkubura sampun kepareng purna tumuli setunggal bapak nyaweci. Semoga Mas Dwi besil urut Mas. Mas Dwi ngersake setunggalipun lelakon satu rasa cinta. Moga katuran jumeneng. Ayo.